rasane kaya mangkene iki to gok rasane kedanan karo wong wedok ki apa pancen rasane ya kaya ngene iki kirangan kok iso kirangan iki piye aku nembe ke taman Kunjana apa lara kedanan rasane iki apa ya kaya ngene iki lha kirangan karepku piye lah kula niku sakjenge urip mboten nate kedanan karo wong wedok lho kula menawi jenengan niku panglet rasane kedanan karo wong wedok kula nggih mboten paham kula nggih mboten ngertos rasane niku kaya piye dadi kowe wis gerang daplok kaya ngono ku ya babar pisan durung nate banding karo wong wedok bareng belas belas kok kula loske pisan urip kula niki Uta wong wedok ya tuku ya Pak Udono ra iki kan ibadahku kuwat kok tuku wong wedok ya aja nesu nek ora gelem tuku ya nukane kancane Pak kemelek sodako wong wedok wong rasane wong Kunjana apa kuwi babar pisan ora kepenak aku mangan ora bisa ngrasake gayer ngombe ora bisa ngrasake seger turu ora bisa ngrasake anger bisa turu wae keturon sedelo wae kimpenan sing tak edani kok ngoten iya janjanipun sinten lho janjanipun sinten ya kuwi ora ana liya Atmaja pupon utawa anak pupone Malendra ing negara Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna dene sasilihe ya kuwi Endang Lara Kemon Endang Lara Kemon nyuwun sewu menapa dipun keparengaken kula sumela matur kok wonten paribasan cecak muntal cagak cibol hanggayuh lintang tegese pangeh kelakone sababe jublu tali mangsa siliwe jublu tali mangsa menika sampun dipun tata kaliyan Gusti Kang Maha Nasa ngoten nyuwun sewu Endang Lara Kemon sing paduka gandrungi rina pantaraning ratri niku senajan anak pupon niku senajan mung anak angkat ning wujude Endang Lara Kemon menika sulistya ing warnika sok wangsulipun paduka sinuwun Prabu Yaksa Dubangsa niku sipatipun raseksa wujude buta niku mangke paduka yen tetep malang-malang kaya perbatang mentang-mentang kaya Gandewa tetep bakal kepengin jatuh krama kaliyan Endang Lara Kemon niku tegese nerak kodrating dewa ora wurunga bakal kena siku benda. Kalau kula wonten dawuh sinuwun. Aku duweni gegayuhan, aku duweni panggayuh. Kepengin sesandingan kelawan memani ing atiku Endang Lara Kemon. Kuwi awit aku duwe dasar, awit Prabu Yaksa Dubangsa duweni wewaton kok. Lah lajeng dasar paduka menapa, wewaton paduka menapa sinuwun. Ngene. Yen kowe menggak aku supaya ora jatuh krama karo Endang Lara Kemon krana nganggo dasar utawa waton jodoh tali mangsa. Kowe apa ora tau maca sejarah? Biyen ana ratu saka negara Ngalengka Diraja. Jejuluke Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana-raja. Kuwi wujude raseksa. Nang yo duweni bojo widodari kang sesilih Dewi Tari yo Dewi Ampari. Banjur ana meneh to, ana meneh. Adine Prabu Dasamuka sing jenenge Raden Kumbakarna. Kuwi wujude ya raseksa, wujude buta kaya barongan.
ning garwane ya wujude widodari kang sesine Dewi Kiswani. Dadi yen kowe menggak kekarepane bosmu Prabu Yaksa Durgangsa nganggo dasar jodho kali mangsa rumangsaku aku ora batuk, rumangsaku aku ora matuk, aku ora sarujuk. Sinuwun, piye? Prabu Dasamuka balah Raden Kumbakarna saged kagungan garwa widodari ingkang sulistya ing warni niku dipun sebabaken karana anggadhahi lelabuhan ingkang ageng tur ugi kesinungan wujudipun kasepen ingkang linuwih mila dibanjar kalian para dewa wujudipun widodari kala wau. Aku ya duwe kekuatan kok. Aku duwe wadyabala kang jangkep malah wis bunter kebleng kang dadi tekade Prabu Yaksa Durgangsa yen nganti Prabu Kresna Ratu ing negara Dwarawati ya negara Dwaraka ora nglilani anake sing jenenge Endang Laratemon dadi jatuh rawan ratu ing negara Arga Bentar Prabu Yaksa Durgangsa negara Dwarawati bakal tak dadekake segara geni. Yakin mau no? Saya Wendriyak sasara marupa pawana brama marekana sampun mboten kenging kula kandhani nggih sampun. Ingkang baku kewajiban kula menika sampun gugur. Nggih menika eling-eling utawi eling-eling dumateng jengandika sinuwun Prabu Yaksa Durgangsa. Nek panjenengan tetep ngengkel, tetep merengkel arep nglamar anak pupunipun Ratu Dwarawati anake Prabu Kresna sing jenenge Endang Laratemon. Ngiwake kalian menapa ingkang dadi kandhane togok wangsa Barama. Wis ora usah nuturi. Wis ora usah nuturi. Wis ora. Awake dhewe iki wong melu, awake dhewe iki mung adi. Awake dhewe iki mung wong melu-melu iki meneng karo wulu. Oh iya. Manut kok. Oh iya, manut jajal kok yo piye babane lakon. Wis ora susah kakek gunem ingkang tak tanpa guna. Bocah Tunggung, kula wonten dawuh sinuwun Prabu Yaksa Durgangsa. Kirakna saking Wadyabala saka negara Arga Bentar ing ngluruk marang negara Dwarawati. Nuli dhateng sendika. Waton lanang nyekel gaman. Lading pangirsing daging blakok wadhahe getih. Nuli dhateng sedika mangestokaken dawuh sinuwun Prabu Yaksa Durgangsa. Budhal dene Jawa bocah cilik bocah Tunggung.
pati lampah biro alon Kinarabat padaya yuwarna nira oh